pirsa ketepang malih kaliyan kula Elsa Soreva Pangatilan, Victoria Julia Sarasati wonten ing manja-manja pawar babagan pariwisata ing Gunung Kidul. Pariwisata ing Gunung Kidul salah satunggaling yaiku Gua Cerme. Wonten ing Giri Tirta, Purwosari, Gunung Kidul, Yogyakarta. Gua Cerme inggih menika guwa warisan alam ingkang dumunung wonten Dusun Srungga, Sele Pamiara, Imogiri, Bantul, utawi 20 km kidul Yogyakarta. Gua Cerme nduweni dawane 1,5 km kang tembus dawa ing wilayah Panggang, Desa Ploso, Giri Tirta, Kabupaten Gunung Kidul. Sabanjure Gunung Cerme ana gunung cilik liyane kayata Guwa Dalang, Letek Guwa, Guwa Badut, lan kaum guwa sing asring digunakake kanggo meditasi. Kanggo nggayuh guwa ana undhak-undhakan dhuwure 759 meter. Tembung Cerme asal saka kuliah sing nuduhake obrolan sing digawe dening Wali Songo. Guwa Cerme digunakake dening Wali Songo kanggo nyebarake agama Islam ing Jawa. Kajaba iku Gua Cerme uga digunakake kanggo ngrembug rencana pendirian Masjid Agung Demak. Saben wanci Senin utawa Selasa, upacara pangibadah tansah dianakake kanggo njaluk berkah marang Gusti. Gua iki klebu guwa dawa lan jero. Daya tarik utama wisatawan saka Gua Cerme yaiku kaendahan stalaktit lan stalagmit, lan anane kali-kali ing ngisor lemah lan jumlah kelelawar ing guwa. Lantai guwa kasebut kabanjiran banyu lemah kanthi kedalaman banyu rata-rata kira-kira 1 nganti 1,5 meter. Guwa dumadi saka pirang-pirang kamar kayata patemon, banyu zam-zam, pustaka, banyu suci, watu kaji, pelengguhan utawi paseban, kahyangan, grojogan sewu banyu, gamelan, batu gilang, gudang padi, sawah, guwa, lan gantung. Berdirine madeke niki mboten wonten taun madeke. Ning niki tinggalan cara dene ditemokken tempat niki taun 1014 nggih Pak. 1014 niku ditemokke tiyang niki ngriki
ngagem cara dene nggih cerita legendane menika pertemuan para wali songo ingkang para wali songo menika badhe ngedekaken Masjid Demak. Ngoten, Mbak. Dados niki napa niku cerita legenda mawon. Dados kalau nek menika di mestani napa niku sejarah nggih ketoke nggih namung cerita legenda, bukan mboten sejarah. Ngoten niku. Manfaate kagem masyarakat mriki nggih kagem pedamelan. Contonipun masyarakat iki saged mandu para tamu ingkang ngersakaken susur gua saking ngajeng napa mulut gua napa nggih. Ngantos ketup paling ujung gua. Menika pawarta pariwisata saking Gunung Kidul. Mugi-mugi saged dadosaken manfaat. Sugeng siang.